Mas Arwil jaka kene niku priyen sih kok? Yang kon sing joran sing ngolian kok. Arek kuwi ndek pemes. Pertokake iki priyen maksude iki? Iya. Kebun, cangkrik tadi tuh gagal. Ih, awas. Ini gede, dia tak pernah. Ya lagi power kan, kebun, gede kan ngasih. Sip, jos. Yes. Anu san bekon ta ya? Ngambang aku ya, ngambang.